Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa syukurillah, la haula wa la quwata illa billah, amma ba'du. Ila hadratin nabiyil mustafa rasulillah Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dhurriyyatihi summa ila jami'a abaihi wa ikhwanihi minal anbiya wal mursalin wal awliya wa syuhada was solihin wal a'immatil mujtahidin wal huffaz wal mufassirin wal muhaddisin wal ulama'il amilin summa ila jami'a ahlil kubur minal muslimin wal muslimat abaina wa ummahatina wa masyayikhina wa muallimina wa dhawil huquqi alaina khassah muallif hadal kitab al-imam Ahmad bin Muhammad bin Abdul Karim bin Athaillah As-Sakandari rahimahumullah wa nafa'ana bi ulumihim fid dharaini amin bi barakatil Fatihah. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in anta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin rabbighfirli amin. Para jamaah ingkang kula mulyakaken, niki termasuk makolai Imam Athaillah yang ke 37 napa 38 nih. Niki termasuk makalah paling sulit. Kula mbayangno seminggu kula nih, pirang-pirang dina nih kula mikir nih, padahal kula yo ngaji kono nggih kitab-kitab lintu-lintu nih. Tapi pikiran kula ku mikir tutup makalah niki. Niki jelas ki sok macane tok. Tapi muga-muga mawon nih ketulungan, angsal pitulungane Gusti Allah niku iso paham. Sing kula pikiraken niku kedhiyen niku ngaji niku mungkin dijelasno tambah gak jelas. Kula sampai bingung nek pas tutuk makalah niki iso tutuk kaya ngono ngoten lho. Ya jenenge ilmu ya kudu ae. Padha mek sampean nek pas wayahe matematika apa terus ana dalil Pitagoras barang ngono-ngono iku lho. Terus opo? Niku sampean rungokno nek sekolah. Ya sing jelasno niku gurune ya apa paham nek rumus-rumus kimia barang ngoten niku. Niki bayangan kula niku lebih dari itu kalimatipun. Makane sadurunge jenengan ngaji ngeten niki, coba enten nggih negeri diwaca-waca dhisik nggih, didik-didik. Kira-kira paham apa gak? Macane tok niku lho. Sampeyan nek perlu nggih, bila perlu nggih tuku terjemahane hikam sing bahasa Indonesia sampeyan tingali. Niki sampai kula ndelok saking angele oleh memahami makalah niki nggih. Niku sampai bandingan kula niku sing nyarai nggih Imam Muhammad bin Ibrahim bin Abdullah bin Ubad An-Nafazi niku sampai kula delok mboten dijelasno akeh-akeh. Padahal biasa ini sak makalah niku sampai sak rai sampai 2 lembar ngoten niku ana penjelasane niku. Sami kula tingali sing rada akeh niku oleh njelasaken niku saking sarae Syekh Abdul Majid Asy-Syarnubi. Niku rada akeh penjelasane. Tapi nggih tetep bingungi. Sami kali sing jenengan beto niku sing penjelasane saking Syekh Abdullah bin Hijazi Asy-Syarqawi ya, sing biasa kula sebut Imam Syarqawi. Jadi Imam Athaillah niku nulis dan tulisan ini diakui kebenarannya. Maksudnya ya pancene ngono iku. Cuma sing jelasno nggih niku kuwatah panjenengan. Termasuk sing paling modern niku Syekh Ramadan Al-Buti
niku termasuk sing paling modern, sing paling terbaru menjelaskan masalah dawuh-dawuh Imam Athaillah As-Sakandari. Monggo sakniki dipun terusaken ngajine. Muga-muga mawon oleh kepahaman kula kaliyan jenengan. Dawuh Imam Athaillah niku unine ngeten. Kula waca makalah dhisik. Sebab nek gene Syekh Muhammad Ibrahim bin Ubad An-Nafazi niku langsung sak makalah ditulis mantun ngoten dijelasno. Dene Syekh Abdullah bin Hijazi Asy-Syarqawi sing jenengan beton niku kitabe Imam Syarqawi niku kan modelnya dipotol-potol ngoten. Nah, jadi tengah-tengah langsung dijelasaken. Sami kalian Syekh Abdul Majid Asy-Syarnubi niku ngoten, makalah niki dintekno dhisik baru kok dijelasno. Jenengan tingali kalimate Imam Athaillah niku su'aul basyirati. Nah, niku kan nek Imam Syarqawi langsung kan di wahyu abbaru anhu. Kan ngoten kan? Nah, jadi ini kan medhot. Makalah saking Imam Athaillah durung mari tapi sak kalimat empun dijelasaken. Sak kalimat dijelasaken. Ngoten lho. Dadi duduk ibaratnya umpamane tafsir ngoten, duduk sak ayat iku sak ayate mari langsung disor dijelasaken. Mboten ngoten. Tapi kit mulai durung entek sak ayat sak kalimat rong kalimat empun dijelasaken. Napa niku iso ndadekno tambah paham, napa tambah gak paham, tapi sing sae ditingali niki mawon dhisik. Mungkin saking napa judeke kula kepingin nyesuaiaken iso maringi kula kali jenengan iso paham. Mungkin kula waca dhisik terus kula terjemahno dalam artian bahasa Indonesia ya apa kok. Diterjemahno bahasa Indonesia niku paham napa mboten kula kali jenengan. Su'aul basyirah yushiduka qurbuhu minka. Su'aul basyirati utawi sinar. Nggih. Sinar iku su'a iku mana asline mboten kaya nur. Su'a itu dianggap cumleret. Cumleret itu berarti nur ini adalah cahaya, tapi semburate cahaya itu namanya su'a. Nah iso kula kalian jenengan esuk nggih, nek esuk terus mari kula ndelok ana cumlerete metune matahari, itu kan kula kalian jenengan itu bukan mataharinya, itu su'a. Itu cahayanya matahari. Nah. Jadi basyirah. Nah kula kalian jenengan kan wis awal nek ngaji hikam kan ya wis seru. Wong iku ana duweni basyirah sing biasa kula kali jenengan disebut peninggali ati. Dadi basyirah ngono ae. Su'aul basyirati utawi cumlerete basyirah iku yushiduka nyekseaken memberi kesaksian apa su'aul basyirah kurbahu ing idee Allah minka saking sira. Bisa mentingali sing makalah dhisik makalahe Imam Athaillah tok niku. Sebab Imam Athaillah niku definisiaken basyirah itu ada 3. Niki yang pertama su'aul basyirah. Nek wis tutuk su'aul basyirah nanti meningkat kepada pertengahan. Pertengahan niku wa ainul basyirah. Engko ana hakul basyirah. Wa ainul basyirati. Sedangkan ainul basyirah iku yushiduka memberi kesaksian apa ainul basyirah kang ing sira memberi kesaksian adamaka ing ora onone sira. Tidak ada mu itu liwujudihi krono wujudi Allah. Itu
istilahnya persneleng loro. Nah, persneleng siji ku jenenge Su'aul Basyirah, melbu persneleng loro wa Ainul Basyirah. Terus sing persneleng telu wa Haqqul Basyirati utawi Haqqul Basyirah, ya basyirah sing hak, basyirah sing nyoto-nyoto basyirah temen. Tadi kan cum lerete. Nah, terus mari ngono keadaane basyirah. Terus mari ngono sejatine basyirah. Iku yushiduka, memberi kesaksian. Duduhno ka ing sira, duduhno wujudahu ing wujude Allah. La ada maka ora ketiadaanmu, wala wujudaka lan ora wujudmu, wala wujudaka lan ora wujud sira. Niku nek diterjemahaken ngeten, cahaya basiro itu dapat memperlihatkan kepadamu tentang dekatnya Allah. Sedangkan Ainul Basyirah itu menunjukkan kepadamu tentang tidak adanya dirimu dikarenakan wujudnya Allah. Sedangkan Haqqul Basyirah itu memberitahukan kepadamu tentang wujudnya Allah, bukan masalah ketiadaanmu, juga bukan masalah wujudmu. Niku nerjemahnone lho ngono, nerjemahnone. Sampeyan bayangno ya. Wong iki lho iso duwe pikiran kaya ngono. Dan pikiran ini memang murni kula terjemahno kan Imam. Dawuh Imam Athaillah. Oleh para ulama itu tidak disangkal, itu memang benar seperti itu. Bukti nih wau sing kula sebutaken dari mulai Imam As-Sarqawi jelasno, terus kemudian dari Imam Ibrahim bin Ubad An-Nawazi itu yang jelasno, mensarai itu berarti jelasno. Saking Syekh Abdul Majid Asy-Syarnubi ini mungkin jelasno. Makanya kalau bentuk kitab ini kita lu nih, siji loro kali ini kita lu nih. Sing paling mahal, kitab sing paling mahal, Hikam. Niku sing sarai Syekh Said Ramadan Al-Buti. Niku sing paling mahal, paling tebal dia. Niku tambah bingung iki. Tambah bingung. Makanya niki terjemahannya ngono. Bukti nih nek pancene dawuhe Imam Athaillah itu tidak benar, hakikat kebasyiraan itu tidak benar. Gak ono sing jelasno, pasti akan menentang semuanya itu. Wes wong ngomong opo itu, gak bener begitu. Tapi ternyata tidak. Dan hampir 14 kitab syarahnya kitab Hikam itu ya berusaha mati-matian untuk menerangkan hakikat kalimat itu tadi. Kalimat sing kula waca sing ana Su'aul Basyirah, ana Ainul Basyirah, ana Haqqul Basyirah. Tiga ini berusaha dijelaskan. Pun saiki kula kalian jenengan polane sing diji iku kitabe Syekh Syarqawi, Abdullah bin Hijaz Asy-Syarqawi. Nggih, ayo nganut iki ae wis. Ya ini kula wacai. Sing munggo Syekh Syarqawi niku ya apa le jelasno. Jenengan tambah paham apa tambah gak paham. Pun, sampeyan tinggal ya nih. Su'aul Basyirati, sampeyan tinggal kitab dhewe-dhewe. Utawi cumlerete basyirah. Wa yu'abbaru lan den gawe ibarat, digawe tembung. Nggih, digawe tembung. Anhu saking Su'aul Basyirah. Apa maksudnya Su'aul Basyirah itu? Apa binuril akli kelawan cahayane akal. Wa bi ilmil yaqini
lan kelawan ilmu yakin. Sampeyan nganut ae ambek penjelasane Imam Syarqawi. Su'aul basyira iku maksude cahaya akal. Kula kali sampeyan lak duwe akal sih. Nah, terus mari ngono. Nah, cahayanya itu sesuk madangi kula kali jenengan iso roh iki gak api, iki api, oh iku nek ate tak lakoni kok menimbulkan bahaya. Itu kan napa cahayanya akal. Lah akal iki apa? Nah, niki kula kali jenengan padha ambek dibayangno kalimat sing sering pireng saking dawuh Kanjeng Nabi, inna fil jasad mudghah. Ketahuilah bahwasanya di dalam dirimu itu ada segumpal darah, segumpal daging yang kalau itu baik, maka baiklah insoluhat fasoluhat wasyairu jasadi. Kalau memang itu baik, maka kamu menjadi baik semuanya. Lho itu apa? Apa sampai delok hanya sekedar segumpal daging itu? Terus nek loro berarti loro liver sampean. Nek wong loro liver berarti atine bejat. Ya kurang ajar sampean. Ana tanggane loro liver jadi panjenengan atine bejat. Ya, atine bejat iku wong sing iri terus mari ngono dengki hasud atine bejat. Nek loro liver itu kan dohir, padahal itu hati kan dia. Kan gue hati sih gue kene bukan sing ono kuatir, ono deg-deg, ono takut, ono ya macem-macem, ono seneng barang itu. Nah, itu ngibaratno sih koyo ngono iku lho kalinya. Nggih. Su'aul basyira iku yushidu meruhaken apa su'aul basyira kurbahu ing idee Allah min kasaking sira. Wa ainul basyirati utawi ainul basyira. Apa ainul basyira? Wa yu'abbaru lan den gawe tembung anhu saking ainul basyira binuril ilmi kelawan nure ilmu. Wa bi ainil yakini lan kelawan sejatine keyakinan. Su'aul basyirah iku nek menurut Imam Syarqawi iku nurul akli utawa ilmul yakin. Sedangkan nek ainul basyirah menurut Imam Syarqawi iku diarani nurul ilmi. Diarani uga ainul yakin. Nek sing su'aul basyirah iku mang ilmul yakin. Nek ainul basyirah iku padha ambek ainul yakin. Ain itu sejatine, al yakin keyakinan. Iku yushidu meruhaken apa ainul basyirah ka ing sira meruhno memberitahu kepadamu meruhno adamaka ing ora onone sira. Adam itu tidak ada. Adam itu kan kebalikannya wujud. Wujud itu ono. Lawan katane wujud Adam. Cuma nek kula kali jenengan di bahasa Indonesia ya enak ngene. Wujud itu artinya ada. Lawan katanya ada, tidak ada. Enak kan? Ya. Nek bahasa Arab dukhul itu masuk. Lawan katanya dukhul itu khuruj, keluar. Iku nek pancene ono bahasa lah nek sampean kaya tidak ya kabeh ya mesti ae lawan katanya mesti tidak. Masuk lawan katanya masuk, tidak masuk. Ya sampean kaya tidak kabeh. Nggih. Oh. Jadi Anda maka jadi ainul basyirah itu memberitahu kepadamu tentang ketiadaanmu, awakmu itu gak ono, iku liwujudihi krana wujude Allah. Wa haqqul basyirati utawi sing diarani haqqul basyirah wa yu'abbaru lan den gawe tembung anhu saking haqqul basyirah apa binuril haqqi utawa bihaqqil yakin. Binuril haqqi kelawan cahayane hak wa bihaqqil yakini lan kelawan hak
keyakinan. Wa hakul basyirati utawi hakul basyirah iku yushidu meruhna apa hakul basyirah ka ing sira meruhna wujudahu ing wujude Allah. Nek sampean masuk step ketiga, masuk tahapan ketiga nih, diunggahno sak strip. Istilah Gus Ali. Nanti nek wis munggah sak strip maneh Su'aul Basyirah diunggahno sak strip maneh Ainul Basyirah diunggahno sak strip maneh Hakul Basyirah, itu akan memberikan kepadamu tentang wujudnya Allah. Wis gak ngereken maneh masalah la adamakah, duduk masalah ketiadaanmu, wala wujudakah, lan gak masalah no masalah wujudmu. Saiki coba sampean delok penjelasane Imam Syarqawi, kok tambah mudeng apa gak men. Wal hasilu utawi hasile iku ngene. Annas salika sak temene salik, wong sing nglakoni suluk niku jenenge salik, pun apal kula kali jenengan. Annas salika sak temene wong kang suluk iku yahtifu nyuwara. Hatif itu suarane ati. Kayak sampean nggih, ana wong, sampean kok mlaku-mlaku ambek bojo sampean. Terus ana arek wedok mlaku ana ngarep sampean, "Oh wahyu." Ngene iku ati sampean tek pancene nyuwara kan. Oh wahyu are. Cuma ketang ae kula kali sampean niku dikeki kali Gusti Allah hatif. Lah hatif iku sampean tok sing krungu ambek malaikat. Nek kira-kira hatif iku bojo sampean ya krungu, wah iso mulih gegeran temen gegeran. Ya selamat ae ngono lho. Awak-awak iku dikeki ngono. Angger kok suarane ati iku terus mari ngono krungu utawa gak ucap, wes soro-soro ngono ya bener. Mangkane kula kali sampean niku ya bersyukure ngono. Aku arek sretno. Wah, ya mau mulus muni ngono iku lho ya muni. Wong gak muni omong sampean krungu kok. Sampeyan krungu eruh muni. Nah niki jenenge hatif. An-nasalika sak temene wong kang suluk iku ya hatifu nyuwara. Ala qalbihi ing atase atine salik apa anwarun ilahiyatun. Pira-pira cahaya ilahiyatun kang bangsa pangeran. Wis pokoknya ilahiyah ngoten mosok kate dijelasno sih kula kali jenengan oleh biasa kok ngene apa sinetron apa cahaya ilahi, rahasia ilahi lho ya kan ilahine ini enggak usah dijelasno. Wis balik-balik kerungu sampean kok. Anwarul ilahiyah. Anwar itu jamaknya nur. Nyuwara ala qalbihi ing atase atine wong apa anwarul ilahiyah. Cahaya ilahi. Ngono wae maknane. Yu ambaru kang digawe tembung. Digawe tembung itu dinaskahno ngono. Ditulisno. Anha saking anwarul ilahiyah apa bihadhil ibarati kelawan ikilah pira-pira tembung. Jadi cahaya hati yang merupakan di dalamnya iku ono nur ilahiyah. Iki ya apa sih nek nyampe nang sampean tentang masalah nur ilahiyah itu. Lah makanya Imam Athaillah itu nembung nur ilahiyah itu dengan 3 step itu tadi. 3 tingkatan itu tadi. Ono sing jenenge Su'aul Basyirah, ono sing jenenge Ainul Basyirah, ono sing jenenge Hakul Basyirah. Niki kalimat-kalimat ngeten niki saking sering kula sampaiaken kan. Kula niki gak eruh rasane kecut. Saya sampean tembungno nang kula. Ya. Sampean buat ibarat, gaekno tulisan, cek tak waca sing ndadekno kula kok paham. Sing diarani kecut. Ayo digawe tulisan sampean. Ayo tak senai ini kira-kira. Engko nek kula guru-guru rasane kecut. Lha sampean jelasno. Jeruk ini kecut, sampean tulis. Jeruk ini kecut. Ini saya mempunyai 2 jeruk. Sedangkan jeruk yang sebelah kanan ini lebih kecut dibanding yang sebelah kiri. Lho terus kula niki durung roh rasane kecut.
Aja mek tuding-tuding tok, gawe yo ibarat. Gawe yo tulisan sing iso kula niku paham antara kekejutan iki ambek iki iku luwih nemen. Sampeyan gawe tulisan. Lah ngeluh sampeyan. Wong iki masalah rasa kok dijelasno. Sementara nek gak dijelasno, iki kudu dijelasno. Kudu ditulisno wong ono. Lah nek kula jelasno masalah enake hubungan suami istri kan enak kan kula jelasno. Ya pokoke ku enak meneh nek rabi lak beres sama kamu wis ero rasane lho. Ngono beres kan kemudian. Tapi kan gak ngono tulisan, itu gak ilmiah jenenge. Ya harus ono. Ya kayak sampean nek tahu maca-maca komik tahu apa ngono kan ono giring-giringe cek dadine sampean niku rada melok-melok gemeter dhek ngono. Lha ya apa itu kan saking pintere wong oleh gunakno kalimat. Lah ini juga begitu. Jadi basyirah itu ada. Nur ilahiyah itu ada. Cuma ya apa jelasno nang sampean? Ya iki digawe tembung koyo ngene iki. Ditakbir dengan kalimat seperti ini. Wa yatarot tabu lan dadi kaurut-urut. Dadi tertib ala kulli wahidin ing atase saben-saben suwiji apa samarotun piro-piro buah wa fawaidulan piro-piro faedah. Kala dawuh sapa ba'duhum sebagian ulama, enak sebagian ulama yang muni ngene, wala yabluhu lan ora iso tumeka sapa al abdu kawula haqiqatat tawaddu'i niku tawaddu'i napa beri nggih haqiqatat tawaddu'i ing haqiqati tawaddu illa inda lamaani nuril musyahadati kejaba nalikane utawa ana sandinge lamaan niku lamun niku maknane cumleret niku jamak sami kali su'an illa indala ma'ani nuril musyahadati kejaba ana sandinge cumlerete pira-pira cahaya musyahadah fi qalbihi ing dalem atine wong. Kula kali sampeyan niku iso tawadhu, iso DP nang Gusti Allah. Sita. Jajal lah kula jenengan bayangno nggih. Awak-awak iku ndonga nang pangeran nggih. Ya semoco hanya sekedar Rabbana atina fid dunya hasanah. Coba bayangkan. Kalimat niku nek kula kali jenengan iso ta, kula kali sampeyan itu di hadapan Allah lho ya sampeyan njaluk ngono di hadapan Allah. Dudu hanya sekedar podo-podo wong-wong biasa. Bayangno sampean nek kira-kira ngadep nang raja utawa ngadep nang presiden, sampean membawa proposal, sampaikan itu di hadapan presiden dan akan dikabulkan oleh presiden. Itu kan beda kan, suasana hati kula kali jenengan beda berhadapan dengan hanya podo-podo wongi. Coba bayangkan nek kepada Allah. Sementara kula kali jenengan balik-balik bendungo ditutup ambek Robbana, saking apal ketepal ono mbok pucuke ilat. Iku koyo gak mlebu aja nang ati nang uteke gak. Makane sampai ono istilah apal di luar kepala. Ya iku resiko kula kali sampean maca Fatihah ya ngono iku. Apal di luar kepala belas wis gak mlebu aja nang ati. Nggo ndukur ndaske tok gak mlebu. Hingga nalikane jamaah utawa salat dhewe kadang-kadang nalikane mari kate rukuk iku aku mang maca Fatihah apa durung lho kok iso maca Fatihah apa durung yo gak ero lho itu di luar kepala. Dadi nek ningali dawuh niki gawe gampangan ngene lho awakmu iso ta ngerasakno tawadhu nang pangeran kalau kamu dalam hatimu itu tidak musyahadah tentang Allah. Ya wis gak iso. Ya gak iso iku akhire ya apa? Ya Robbana kula kali sampean ya wis nggo cangkem tok iki bisa. Robbana atina fid dunya hasanah fil akhirati hasanah benar wis ngono tok wis. Tidak benar-benar kamu menghayati dan benar-benar seakan-akan kamu berada di hadapan Rabbul Jalil, Tuhan yang Maha Perkasa. Gak ngono blas bisa. Karena kita tidak musyahadah hati kita. Itu oleh ibaratno koyo ngono iku. Fa in dzalika
nek nalikane saiki iki sampean bayangkan kalau cumlorote nur musyahadah yang masuk di dalam hati itu sampai kepadamu, fa inda dzalika mongko nalikane lama'anu nuril musyahadati fi qalbi, nek nalikane sampean niku musyahadah temen terus ati sampean niku benar-benar khudur kepada Allah, tadzubu mongko bakal lebur apa an-nafsu keberadaanmu, apa an-nafsu awak wis oleh tawaduk niku wis hancur-hancure sebab apa ya apa Gusti Allah nek gak ngekei awakmu swarga, nek awakmu pancene temen-temen dilebokno neraka wis gak ono maneh sing iso nulungi. Lu bayangkan sampean ketika ndonga tapi musyahadah seperti itu. Lebih dari hanya sekedar ngadep nang rojo, lebih hanya sekedar ngadep nang pejabat. Bayangkan lebih dari itu yang maliki yaumiddin, yang hanya Allah tok sing memiliki hari pembalasan. Kalau kamu tidak diselamatkan oleh Allah dan memang tidak diangkat untuk memperoleh rahmatnya, tidak masuk surga, berarti neraka. Bayangno sampai nek muni Rabbana atina fid dunya hasanah fil akhirati wa qina adzabannar. Muni wa qina adzabannar itu benar-benar musyahadah. Itu ya opo hancure kula kali jenengan. Sudah lebur hati diri kula kali jenengan. Wa tanqabiu lan dadi kecap. Intibak tobakan niku mane ngecap jedok niku lho duduk ngecapi kecap-kecap niki itu ditok nah ngetok nah. Apa nafsu dadi kecap, apa nafsu lil haqqi maring Allah kang hak, walil khalqi lan maring makhluk bimahwi asariha kelawan lebure piro-piro labete nafsu. Antara kula kali jenengan ono sifat kemakhlukane, kula kali jenengan dihadapkan dengan Allah yang Al-Qahar Al-Jabbar, maka keberadaan kula kali jenengan itu sudah lebur, hanya tinggal bekas-bekas, asar nih bekas. Wasukuni wahjiha lan antengi panase nafsu utawa sulake nafsu. Wahjah niku nek kaya geni terus mantun ngoten ana angete ngono iku jenenge wahjah. Wasukuni wahjiha lan tenangi panase nafsu ya kene. Nafsu kula kali jenengan kan mesti inna nafsal amaratun bisu. Nah, iki nek pancene wis iso musyahadah, hanya tinggal bekas-bekasnya saja. Si ono mbok awak kula kali jenengan iki pancene tahu dijak nafsu rono, kepengin rono, maksiat dan lain sebagainya si ono. Hanya tinggal bekas-bekasnya saja. Dan sifatnya nafsu sing amarah bisu itu jadi tenang. Wis gak kepingin nuruti nafsune. Wa ghubariha lan tenangi beleduke nafsu. Bun. Wa bayyana lan jelasaken sapa al-musannif Imam Athaillah As-Sakandari annalladzi sak temene wong yan kasifu kang dadi kebuka apa alladzi bin nuri kelawan nur al awali kang pertama kenek cumlorote basira iku qurbul lahi utawa qurbullahi qarab utawa qurb itu maknanya dekat iku qurbullahi dekatnya Allah minka saking sira. Jadi su'aul basyirah itu kamu bisa merasakan dekatnya Allah, merasakan karena jumlah itu minka saking sira. Wasamratu dzalika. Nah, ini yang penting di sini. Wasamratu dzalika utawi buah berarti hasil dari nurul awal, dari cahaya pertama, dari su'aul basyirah.
tahapan pertama tentang basyirah iku hasilnya apa? Wasamratu dalika lan utawi hasile utawa buahe mengkono-mengkono nuril awal wanati jatuhu tegese hasile nurul awal iku muraqabahe Allah Ta'ala, ngeroso diawasi Allah terus, ini muraqabah. Muraqabah niku nek wong Jawa maknani Mas Yai kula nek maknani iku muraqabatuhu ta'ala oleh nginjen Allah Ta'ala. Tambah ruwet kula kali dimaknani ngono. Wong gak tau krungu bahasa niku. Nggih, nginjen terus mantun-mantun napa DP lho ngono-ngono iku ya apa sih maksudnya? Wis pokoke ngoten. Muraqabatuhu itu pengawasannya Allah Ta'ala. Wal istikhya'u lan ngeroso isin minhu saking Allah Ta'ala. Jadi begitu su'aul basyirah itu sudah masuk wonten gene ati kula kali jenengan, maka yang ada kula kali jenengan merasa diawasi oleh Allah, dan kemudian kula kali jenengan merasa malu minhu saking Allah Ta'ala. Hatta layaro hingga ora sampai ningali sapa Allah ka ing sira. Rasa isine iku ya apa? Sampean kok dadi isin apa? Hingga sampean berpikir jangan sampai Allah melihat kepadaku haisunaha ing dalem panggonan nyegah ngelarang sapa Allah ka ing sira. Sampean ngerasa malu. Jangan sampai Allah itu melihat kamu berada pada situasi tempat kelakuan sing kelakuan itu dilarang oleh Allah. Jadi durung tutuk kono tok wis izin. Iku dilarang karo Gusti Allah. Kok aku kok nglakoni ngono. Nah. Coba bayangkan, sik tutuk kene tok iku wis mulai wali sampean iso ngono. Bukan masalah pantes gak pantes mung gue menungso. Duduk masalah izin gak izin, duduk masalah ono sapa kok sing ngonangi, tapi sudah mempunyai rasa malu kepada Allah ketika mau melakukan perbuatan yang perbuatan itu dilarang oleh Allah. Wala yafqidu lan ojo sampai kelangan sapa Allah ka ing sira khaisu amaro ing dalam sekirane perintah sapa Allah ka ing sira. Dadi ojo sampai terus mari ngono didelok lho wayahe istighosah, oh wayahe salat, oh wayahe tahajud, oh gak ono arek iki lho ngono aja sampai ngono. Itu hal-hal yang disenangi oleh Allah. Kenapa kok wayahe ngono kok gak ono? Itu sampai berpikiran seperti itu. Nek pancene salat duha iku minangka diperintahno karo Kanjeng Nabi walaupun tidak sampai taraf wajib, berarti itu kan disenangi kalau Gusti Allah. Loh, amalia-amalia yang disenangi karo Gusti Allah juga sampai terus kemudian Allah melihat kondisimu kok pas gak ono awakmu kok ngono. Wong sak desa iku pas wayahe wiritan sampean kok tambah turu. Lho misalkan begitu. Itu malu rasanya. Duwe rasa isi. Ojo sampai absen pas wayahe, di situ adalah perbuatan tempat yang disenangi oleh Allah. Ojo sampai sampean ono ketika di tempat situasi yang Allah tidak senang. Waladhi utawi perkara utawa wong yang kasifu kang kebuka sapa alati bisani kelawan nomor loro. Iki menurut Imam Syarqawi. Ya, pokoknya nek dawuhe Imam Athaillah mang diterjemahno ya sik tetep bulet ae. Nek Imam Syarqawi ngene. Nah, maksudnya ngene, sing step pertama itu sudah terbayang tentang pengawasan Allah. Hingga akhirnya mendorong awak-awak gak sampai ono nggon-nggon kemaksiatan, gak sampai ngelakoni perkara sing itu adalah nanti Allah akan tahu bahwasanya itu adalah tidak disukai oleh Allah. Begitu pula kalau ada sesuatu yang disukai oleh Allah, ojo sampai aku gak nyang. Nah, ngene lho. Wong iki urusane iku tempat-tempat yang di situ itu Allah senang. Kok aku iso gak
gak kecatet lho, gak kedelok ana kono nang ndi ae ngono. Sedangkan yang kedua bisa nih, iku adamiyatu kulli maujudin. Ketidakadaan setiap yang ada. Adamiyah itu tidak ada, kulli maujudin saben-saben perkara kang maujud. Ketiadaannya itu kamu melihat fi wujudil haqqi, karena wujudnya Allah Ta'ala. Ini pokoknya wis dijelasno apa tambah jelas apa gak? Sebab iki biyen iki wis tahu bahkan ngene-ngene. Fayus Hindu mongko nyekseni sapa murid ya sapa wong al akwana ing pira-pira makhluk kaun, ing pira-pira keadaan, ing pira-pira makhluk nyekseni adaman ing tidak ada. Ya, ini kan rada angel. Jelasnya tetep ngono ae. Wong sampean keadaannya ero ngono. Ya ono ngono lho. Ya iko, ya abang, ya kuning, ya biru, ya ero kabeh sampean. Ya gede, ya cilik itu adanya semua. Tapi karena masuknya musahadahnya Allah, maka kemudian yang ada ini jadi adaman. Jadi tidak ada. Dengan bagaimana? Ya apa? Jadi wong saiki manifestasinya ya apa? Perwujudannya ya apa? Ngene, fala ya'bau. Mongko ora merduli sapa wong biha kelawan al akwan. Paham ya? Wong gak ono wong ketok ono ngene lho, gak ono. Gak ono iku polane fala ya'bau. Ora merduli sapa wong biha kelawan akwan. Nek jarene wong Jawa ngene kan. Sampean pas ono acara ndi ngono iki. Pas ndelok dangdutan ya. Padahal sampean niku ono ngarep dhewe ngono. Sampai mendawali penyanyine ngono ya. Padahal mbok kono-kono iku ya ono akeh kan ya sing nabut drum, sing abu ecek-ecek itu gak kedelok kabeh wis. Gak peduli. Saking uasike ngene, nggih sampean desek-desekan ambek wong akeh wis gak kereken kabeh. Kenapa? Bukan mereka itu tidak ada, ono. Tapi karena sampai layak bau gak peduli, ngene kuwi mah digepuk ambek kancane iku gak kereken. Kalau anu mau cemok gitu loh, tak jejet kok mbune meneng ae. Lu penuh tapi. Gak ro ya, gak ngereken. Bukan tidak ada kan. Enak kan gambar noni. Nah, jadi nek ono sampean ngomong terus mari ngono, ya omong buktine ono kene wong ya ono duwe omah, ya duwe mobil, ya duwe sawah, ya duwe gogolan. Nek gak ono itu ono, tapi gak ngereken niku jadi tidak ada. Fayatimu nggih mbune. Walayal tafitu nek wis ngono, nek wis gak peduli, walayal tafitu mongko ora noleh sapa sira ilaiha maring akwan. Id wujuduha krono sak temene wujude akwan itu ariyatun. Ariyah, arun itu maknane arin itu maknane padha mek uryan, mudo. Sepi, tidak ada. Id wujuduha krono sak temene wujude akwan iku ariyatun, tidak ada. Wal wujudul haqiqiyu, adapun wujud yang hakiki iku lahu kedue Allah Subhanahu wa taala. Iki masuk ke step kedua sampeyan ya. Nek dibaratno koyo mang gak merduli ngono kan enak kan. Wis pokoke sampean wis kadung fokus nang penyanyine tok, akhirnya liyan-liyane gak kedelok, gak kereken wis saking awasi kuwi sampean ambek njogeti ambek ndelok penyanyine hingga yang lain gak kereken. Bahkan iso celono sampean melorot gak kereken wis. Sampeyan bayangkan ya wis ngono iki. Wah, ini jauh oleh joget lho sampai sabuke mbledeh ngono iki padahal didelok wong akeh, liyan-liyane wong bowo iki ndelok. Gak kereken kan? Ya. Dadi nek ana wong sing wis tutuk kono, ya wis jarno ae. Kulo kali sampean. Itu kan biasanya nek wis mulai ide-ide majedup kan itu. Wis gak ngereken awake. Nek sampean kate bowo cari suri barang ngono, berarti durung tutuk kono sampean. Pemane sik mari ngono sik ndelok. Pantes iki Bu sampean gawe klambi ngono, aku gawe klambi ngene. Adik ngono bareng. Berarti sik durung tutuk kono sampean. Nek wis ya
sandal sisian ngono sih ya digawe wis gak ngreken aku gak ngreken sisiane lho ngono nek wis tutuk ngono iku berarti ya rasane gak kerasan bojo kena sampean mulai rotok sampel ternyata pancene ngono jenenge wis tutuk majentup yo gak ngreken gak kedelok ya gak layabau wis gak ngreken wasam rotu dalika lah buahe nek sampean wis tutuk step sing nomor 2 gini mang buahe apa wasam rotu dalika utawi buahe saking sani iku alla yabqa yento ora tetep tidak bakok finadorika ing dalem peningal sira apa ma barang tastanidu kang dadi sandaran sapa sira ilaihi maring ma. Dadi sing sampean delok iku wis ndak ada yang kate rono ganggo dhuwit ya apa terus mari lho ngene kan berarti sampean sik mikirno dhuwit ya durung tutuk kono sing nomor 2 lho durung sampean iki apa maneh sing tutuk haqiqatul basira. Penjelasannya kan cetha kan rodok-rodok cetha titik kan iki bener. Jadi nek sampean wis tutuk nomor 2 iki engko hasilnya gue apa? Hasilnya sampean jadi tidak bersandar kepada apapun selain Allah. Wala malan ora maring barang tas tak nisu kang dadi aring, dadi tentrem sapa sira bihi kelawan ma. Tidak ada yang menenteramkan hatimu, tidak ada yang engkau buat untuk sandaran hidupmu kecuali Allah. Nek wis ngono fayatimmu mongko dadi sempurna laka kedue sira apa at-tawakkulu tawakal. Wa tafwidu lan pasrah wal ridho lan ridho wal istislamu lan masrahno awak. Nek wis panjenengan koyo ngono mulai kula kali jenengan wis tutuk makom sempurna ing dalem tawakal, ing dalem pasrah, ing dalem ridho. Iki durung mlebu nomor 3. Insyaallah minggu ngarep wallahu a'lam bishawab. Al-Fatihah. Alhamdulillahirabbil alamin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Nggih ngaji koyo ngenten iki pokoke ilmu ngenten iki enten. Ngoten. Kula kali jenengan ya muga-muga isih tertarik terus. Ono apa maneh sih? Apa maneh? Cene sik napa nek wayahe ngelimput ngono cek eman ngoten. Eman nek terusane wingi iku sinetron wingi hikam iku apa maneh kok ngono ilmu sing hanya sekedar sriwing-sriwing tok kaya iya mbuh iya mbuh kali ngono iku. Pokoke ilmune Imam Athaillah itu disampaikan dan ulama-ulama yang lain tidak ada yang menghujatnya, tidak ada yang menganggap itu batil. Berarti ini perlu dikula kali jenengan nggih melo-melo ngelestarekaken, melo-melo melajari sak mampune kula kali jenengan. Ya muga-muga bi aunillah bi hidayatillah kula kali jenengan iso nerimo kefahaman saking ilmu-ilmu sing kados ngeten niki. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma sholli ala